lain kalau gede-gede lah. Oh, negara. Negara. Nggih. Mboten. Cilikan iki. Telu. Sake. Karepe dole kabeh. 5. Ngadi. Ini berapa? Oh, ini itu 5. Oh, aku mau saya kurang gitu. Wah, lu ke jama. Aduh. Saya kurang ya. Satu kali dia ya. Jadi kan gampang lah ngitung. Oh, ini 16. Kalian ini 16 atau 16. Kalau ngatur 20 kabeh. Kalau ngatur 20 niki 16, niki 16. Papat seket ndak ratakan, Bu? Oh, betul teman Mas, bapak saya iku punya 60 rut. Ha niki legon kula niku mung sejak membelah. Karut kabehno. Nggih, sedanten 300. Nggih, Mas. Niki men kula mau nggih setoran, mboten nggih setoran, men kula mau kanthi hari belas. 400 ngono ae lah. Mboten tekan. Niki nambah nggih setoran, mboten nggih.